boten mlebet. Nihil. Oh nggih, nihil nggih. Sampun nyinaoni babagan napa materine, Cak? Nggih, teka. Coba minggu kepengker teka niku napa? Oh, nggih. Iki banes wonten kuis, Cak. Kuis ya. Siapkan HP-ne ya.
Supaya bisa kejadian kaya mengkono, pangapunten gajah-gajah kasebut disedekake entek persediaan pakan lan ngombe amarga alas-alas kang sawise iki minangka habitane iku wis rusak basa-basi akibat tumindahe manusa. 6. Kepiye kejadiane gajah mau bisa digiring menyang Taman Nasional Baikambas Lampung kanthi gunakake helikopter dheweke Kodam Sriwijaya. Mekaten presentasi saking kula wonten sing ditantosaken. Nggih, wonten ingkang badhe tangkap. Nggih. Pokok saking teks pawarta kala mau napa? Iki pokoke yaiku gajah-gajah ngamuk akibat persediaan pangan lan ngombe di basa-basi dene tumindahe manusa. Sampun Mbak. Sampun paham? Nggih, wonten malih. Cukup, Mbak. Saged dijaleni malih isi saking teks pawarta kala wau pamane wonten ing pundi? Nggih. Kejadianipun wonten ing Sanggesa Wonten, Kabupaten Organ, Komireng Ulu, Sumatera Selatan. Sampun. Sampun. Nggih, punapa wonten ingkang badhe nyuwun pirsa malih? Kula saking kelompok kalih ajeng presentasiaken hasil combine kula. Saking video kala wau saged diringkes pawarta juga karesikan lingkungan SMK Islam Sultan Agung Tunggal Kalinyamatan. Program rasa iki kawet dening kepala sekolah dumunung mangerteni akhir-akhir iki akeh penyakit kang marak kaya dene corona, DBD lan sajenenge. Para siswa diajak konsultasi dengan karesikan lingkungan terutama papan panggonan sinau inggih menika sekolah. Supaya anggene para siswa sinau saged paham, nyaman kok ora keganggu. Sama paham? Wonten malih? Kita ngadakan kegiatan kok Pak Kepala Sekolah SMK Islam Sultan Agung. Wonten malih? Berarti dewa iki wonten kapan? Kapane dewa tanggal pinten, Mbak? Tanggal 18 Sekawan 12 nggih, 12 sasi Oktober. Berarti sing ngandhani sinten? Bapak Kepala Sekolah. Kepala SMK Islam Sekolah Tujuan Kalimantan ibu sing ingkang dados bune Bu sinten? Sinten berarti kepala sekolah. Menawi wen kapan berarti kalau wau tanggal sekawan 12 nggih. Sampun paham? Sampun. Nggih, saged ditutup malih. Kanten presentasi saking kula menawi wonten keletakan nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
monggo dedonga rumiyin, dedonga kawiwitan.